Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Jemaah kaum muslimin muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, ingkang mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan rahmat, nikmat, hidayah dan inayah saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga sampai waktu-waktu niki, sampai saat-saat niki kita tasih ngraosaken nikmat-nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kesehatan ingkang kita rasakan, kecukupan ingkang kita miliki, lan khususipun inggih punika nikmat iman lan Islam ingkang tasih wonten ing dalem manah kita piyambak-piyambak. Mugi-mugi kelawan kesyukuran kita, rasa matur suwun kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita ucapaken alhamdulillah. Sedayaning puji kanggene Allah Subhanahu wa taala, kita percaya janjinipun Allah Subhanahu wa taala bakal nambah nikmat-nikmat ingkang sampun diparingaken dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Jemaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita tasih diparingi udan, menawi tasih kebocoran, ini hal yang tidak terduga. Tetapi kita sedaya niki tasih diparingi cuaca ingkang sae, tasih diparingi keadaan ingkang sae, keadaan alam ingkang pengaturan alam niki sesuai dengan kebutuhan manusia. Sehingga setiap kali kita sholat, setiap rakaat kita maos Al-Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sedayaning puji kanggene Allah, Rabb Tuhan ingkang ngatur alam semesta niki, diatur kelawan aturan ingkang sae sesuai dengan napa ingkang dibutuhaken manungsa. Sehingga kita sedaya niki menawi kesamburan niki mau nggih tetep ngucapaken alhamdulillah. Mergi tasih diparingi cuaca sing apik, udane udan ingkang bermanfaat. Kita ndonga marang Allah Subhanahu wa taala, Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, jenengan paringi udan niki udan ingkang bermanfaat. Niki cuaca panas napa cuaca udan sakniki niki? Panas nggih. Berarti niki mandine dongane tiang-tiang tunggul. Nah kok ngoten, paling kepengin udan. Kadang menungso niki diparingi panas terus, nggih ngresula kok panas ngene kok. Dikeki udan nggih tetep ngresula. Niki jenenge menungso. Sehingga kita niki tetep ndelok inggih menika Allah Subhanahu wa taala ngatur alam semesta niki dengan aturan ingkang sae. Menawi tasih kesamburan, ayo gotong royong ndolek infak jariyah kanggo ngapiki ndang cek gak bocor malih. Niki saged diusahakan dengan infak yang lain. Menawi untuk mempercepat kalau misalnya infak yang lain maksudipun inggih menika kas masjid lain yang kasnya itu numpuk ratusan juta, yang nganggur diminta saja enggak apa-apa. Buat surat minta kanggo perbaikan untuk penyegerakan. Mergi tujuane infak niku kanggo ngoten. Mboten masjidmu niku biasane ngoten. Masjidmu dhewe, masjidku dhewe, gerak dhewe. Tapi ketika sing dicekel masjid gede misalnya duwike numpuk ratusan juta, bisa diminta sebagiannya untuk bangun masjid liyane termasuk bangun musola. Mergi musola niku bahasane Indonesia, asline niki nggih masjid, tempat sujud.
diarani musala niku mergi dereng Jumatan. Niku bedane, tapi asline padha. Sehingga kita usahakan untuk bergerak segera. Barang siapa yang mengusahakan kebaikan, walaupun tiang tersebut mboten nyumbang donya, mboten nyumbang harta, nyumbang tenaga ngoten mawon, kok oleh duit kanggo bangun, kanggo kemakmuran masjid, kanggo perjalanan musala dan lain sebagainya, maka pahalane persis seperti wong sing nyumbang niku mau. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Ini pembukaan sekedhik mergi mau tiba-tiba dalam keadaan hujan terus mikir tiba-tiba mati. Jadi bacaannya kula singkat iku mau cekak. Terus kepes tak singkat saiki niku mau. Jemaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nahl. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa'adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Jemaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Ayat ini Allah Subhanahu wa taala ngewenehi setunggalipun permisalan. Mergi ing dalam Al-Qur'an niku wonten isine diantaranya inggih menika permisalan utawi contoh-contoh. Wonten isine ing dalam Al-Qur'an diantaranya inggih menika kabar gembira. Ngekei kabar gembira kangge tiyang-tiyang beriman dan beramal soleh, tiyang-tiyang ingkang bertakwa. Wonten juga isine Al-Qur'an niku diantaranya inggih menika ancaman-ancaman. Tiyang menungso ingkang boten nurut marang Allah Subhanahu wa taala niku diancam ngeten. Termasuk kisosun inggih menika kisah-kisah tiang-tiang zaman dahulu ingkang kisah niku mau saged dados pelajaran tiang-tiang sing urip zaman saiki. Nah, kan mriki kita akan bahas inggih menika permisalan. Wa daraballahu matalan. Lan Allah Subhanahu wa taala ndadekno matalan setunggalipun permisalan. Permisalan penduduk suatu negeri. Permisalan tiang-tiang ingkang pernah urip pada zaman dahulu. Niku napa permisalane contone? Qaryatan kanat aminatan mutmainnah. Wonten penduduk suatu negeri ingkang qaryah niku mau, penduduk suatu wilayah niku mau aminatan mutmainnah. Dalam keadaan aman dan juga dalam keadaan tentrem. Dalam keadaan aman kita niki menungso niki nggih, termasuk permisalan niki terjadi di wilayah kita. Terjadi di kehidupan zaman sekarang ingkang kita lalui niki. Inggih menika kita niki diparingi keamanan. Aman saking bencana alam, aman saking peperangan, permusuhan, aman saking sesuatu ingkang menakutkan, sehingga kita niki saged urip kelawan kondisi sing ayem tentrem. Inggih menika dalam keadaan napa-napa niki termasuk ibadah dalam keadaan aman. Dijauhkan saking bencana alam, dijauhkan saking kisruh perperangan. Mergi bencana alam niku saged menimbulkan menungso niki kocar-kacir gak karuan, bingung kecukupan niki ilang. Termasuk dalam keadaan suyufan mukhtalifah, pedang sing molak-malik. Maksudipun napa? Permusuhan antar kaum, permusuhan antar masyarakat, peperangan kaya ten Palestina winginane niku mboten tenang. Sehingga kita niki diparingi aminatan. Pertama kita niki kondisi hidup kita niki dikei keamanan, jauh saking bencana alam, jauh saking sesuatu ingkang marakno pikiran umat gak karuan. Kemudian penduduk suatu negeri niku mau juga diparingi Allah Subhanahu wa taala mutmainnah.
dikei ketentraman, atine ayem, cukup sandang pangane. Dadi atine ayem, cukup sandang pangane. Masih daerah pesisir, kaya niki daerah pesisir misalnya, niku tasih cukup sandang pangane. Mergi Allah Subhanahu wa taala dengan gerakno Rabbul Alamin, gerakno peredaran alam, sehingga peredaran alam niki cocok sesuai dengan kondisinya masing-masing. Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba nekakno udan ke daerah Tunggul niki, niku juga sesuai dengan kondisinya. Sing ngertos adalah Allah. Tanah iki wayahe sumur-sumure wayahe tak kei banyu wayahe ngene. Sing ngertos adalah Allah Subhanahu wa taala. Rahasiane Allah. Meskipun kadang wonten tiyang sing donga, petani-petani sing njaluk udan sehingga diliwati niki mau. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Sehingga keadaan alam ingkang sae, angin bertiup sae, udan juga dikei kecukupan sing apik, kadar udane sakmene gak sampai akeh-akeh, mergine dikei udan nemen ya banjir kaya Nabi Nuh tambahan. Jadi udan kecukupan ingkang sae, sehingga Allah menumbuhkan tanduran-tanduran dengan sebab musabab niku mawon. Sehingga penduduk suatu negeri ten wilayah pun dimawon masih iku tanahe wis entek. Maksudnya tanahe wis entek terus pundi? Wis perkampungan. Jadi durung mesti satu penduduk negeri niki duwe sawah kabeh niki kidul dereng mesti. Kados daerah Blimbing niku pun kecepit 5 meter mungsuh 12 omahe cilik-cilik kecepit. Menawi Allah Subhanahu wa taala mencabut mutmainnah, ketentraman ning gone jero ati sing marakno cukup sandang pangan, niki menungso niki kocar-kacir gak karuan. Contone napa? Allah menumbuhkan tanduran niki menungso karek nyemplungno biji jagung sing asale katok mati dicemplungno kemudian ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki menungso mboten saged menumbuhkan. Pupuke sak pinter-pintere gawe pupuk nggih tetep kadang-kadang hasilnya kurang tepat nek dereng diizini rezekine oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nalikane sampun tumbuh dipanen menungso daerah kidulan dipanen. Kemudian dengan kebutuhan ekonomi menungso ingkang petani-petani niki mau membawa makanane ning daerah pesisir. Makane daerah Blimbing tasih cukup. Daerah mriki nggih tasih cukup, masih mboten mesti dereng mesti duwe sawah dewi-dewi, berase nggih sik cukup, sandang pangane sik cukup. Niki adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan keamanan dan ngekei cukup sandang pangan, tapi menungso jarang sing mikirno ngono iku. Sing dipikirno aku cukup iso golek-golekku dhewe. Mergawe-mergaweku dhewe oleh dhuwit ya tak tukokno, beras oleh-olehku dhewe. Tapi menawi Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kekuasaanipun, bele kita sedaya niki masih pinter golek dhuwit, kewandel rekeninge miliatan ratusan juta misalnya. Allah memberhentikan aminatam mutmainnah. Dua perkara ini diberhentikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kocar-kacir menungso niki. Nah, pemangan tekon di duit kertas panjenengan mangan gak mungkin. Tetep butuh menungso sing diciptakno saking tanah. Kemudian menungso niki hakikate butuh sing jenenge tanah niki mau. Sehingga mboten wonten ingkang saged numbuhkan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Niki adalah Allah memberikan aminatam mutmainnah. Ya'ti harizquha ragadan min kulli makan. Allah juga nekakno rezekine menungso niki saking segala penjuru. Saking ne Surabaya ne ditekakno saking daerah pertanian nggawa sak trek merono. Daerah mriki nggih nggawa sak trek. Daerah Babat, daerah Blimbing nggawa sak kolbak. Jadi Allah mendatangkan rezekine menungso niku dari setiap penjuru. Dari cukup sandang pangane niki mau ditekakno masih daerah kota kecepit kabeh gak duwe tanah kanggo nandur, tetep ditekakno sandang pangan kecukupan niki mau.
Termasuk nopo? Termasuk dikei kecukupan harta. Niki juga Allah mendatangkan rezeki ini dari setiap penjuru kanggene menungso ingkang purun untuk dolek sandang pangan. Jadi harus niat untuk mencari karena Allah Subhanahu wa taala lan sinten ingkang purun mencari temenanan pasti diparingi. Boten wonten ceritane tiyang niku dijarno keleson oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga menungso niki rumangsa gak rumangsa niku Allah nekakno rezekine dari semua penjuru. Dari segala penjuru ditekakno oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kemudian garis bawahnya nopo? Niki wonten peringatan garis bawahnya. Ya, tiha rizqa raghadan min kulli makan. Ternyata penduduk suatu negeri niku mau engkang di permisalan Allah Subhanahu wa taala penduduk suatu negeri sing dikei cukup sandang pangane, sing dikei keamanan, ketentraman, niku ternyata lali sing gawe urip. Fakafarat bi an'umillah. Kufur dengan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Diparingi nikmat kesehatan gak eling. Bele kesehatan niku menawi dicabut sak pinter-pintere menungso golek obat, sak kandel-kandele duwike menungso kanggo tuku obat, nek kesehatane dicabut nggih tetep dicabut. Dereng mesti tiyang niku. Terkadang menungso niki diparingi kecukupan harta tapi loro-loro mergo kesehatane dicabut oleh Allah sebagian. Dadi niki maksudipun kita niki kudu eling marang sing gawe urip dalam kondisi napa mawon, aja sampai dadi wong sing kufur. Tiang-tiang penduduk suatu negeri sing kufur niki mau, fakafarat bi an'umillah. Ternyata tiang-tiang niki mau ditekakno Allah Subhanahu wa taala, fa'adzaqa Allahu libasal ju'i wal khaufi bima kanu yasnaun. Allah nekakno pakaian-pakaian keleson dan juga pakaian-pakaian keweden. Maksudnya apa? Kok dikei pakaian keleson, pakaian keweden? Coba jenengan pikirkan. Pakaian niku adalah suatu ingkang membalut badan. Jadi pakaian niku terjemahan diantaranya inggih menika kain sing membalut badan kanggo nutupi aurat niki mau. Membalut sesuatu sing meliputi, mumet, geger ke umat, weteng ke umat, sikil ke umat kabeh. Niki Allah Subhanahu wa taala nek kapan penduduk suatu negeri lali mbek sing gawe urip ngelanggar batas-batasane wis gak karuan, wis melanggare wis gak karuan kadon, gak kena dielingno. Niku Allah nekakno napa? Nekakno pakaian kelaparan. Pakaian kelaparan niku piye? Sesuatu sing menyelimuti, sing membalut, isine keleson. Contone napa? Menawi Allah Subhanahu wa taala mencabut nikmat keamanan dan nikmat sandang pangan niku mau, maka wong-wong niki padha keleson. Coba dipalu kemarin waktu niku goncangan sing kados ngoten niku Allah nekakno peringatane niku mau. Membinasakan suatu penduduk negeri dengan peringatan niku mau. Niku menawi sampun ditekakno kados ngoten, sugih menengah gak duwe campurne pengungsian. Nggih napa mboten? Terus ketika nek kapan Allah nekakno kados ngoten, campurne pengungsian oleh bantuan kabeh, rekening sak kandel-kandele gak ono gunane nek kapan wis pengungsian bencana alam niku mau. Terus ape lampu? Apa nyombong awake aku sugih awakku gak duwe, gak iso campur minggone kono dadi siji. Sehingga niki Allah menggambarkan pakaian-pakaian keleson nek kapan menungso niki boten eling sing gawe urip. Lah niki to niki akhir-akhir niki sudah diperingati 2 kali nek gak salah. Waktu sakderenge Ramadan niku lindune agak lumayan ten daerah mriki. Krasa napa mboten? Kula pas kraos pasan waktu niku. Siang, pokoknya sekitar jam 1 atau jam 2 pokoknya pas siang. Niku pas jadam-jadam ten masjid melayu. Goyang-goyang ngeten terus melayu.
Niku kanggene tiyang beriman niku napa? Mboten sembarangan. Nek kanggene tiyang sing mboten percaya marang Tuhane sing gawe urip, Allah Subhanahu wa taala, niku biasa iku gesekan alam, wis wayahe biasa. Tetapi kanggene tiyang-tiyang beriman, goncangan kados ngoten niku adalah menungso niki dijawil sing gawe urip cung, kok eling. Kita keingin iki eling tak ke awakmu. Coba kemarin niku waktu goncangan alam, niku isak niki kula niki salat isak biasa, kula niki ngadeg ten mimbar, kula ngelingno. Supados goncangan awan mau aja digawe remeh-remeh temeh, aja digawe mok sekedar goncangan biasa. Niku jawilan saking sing gawe urip. Menawi Allah Subhanahu wa taala mendatangkan susulan, disusul niku dalam surat Al-A'raf. Afa amina ahlul qura ayyatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Apa toh rumangsa aman penduduk suatu negeri, menungso penduduk suatu negeri. Nek kapan tak tekakno awakmu ayyatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Nek awakmu tak tekakno susulan bengimu jam 2 bengi utawa jam 1 bengi, enak-enak ngoro, enak-enak turu, tak tekakno susulan sing luwih gedhi, piye kondisimu? Iso melayu, mergi gempa niku hitungannya mboten menit lho nggih. Menit niku maksimal. Maksimal niku menit. Gempa niku hitungane detik. Nek kondisi turu lagi ngono iki bloboke ana napa-napa, durung-durung nek hitungan detik wa ja'alna 'aliyaha safila. Allah dadekno tanah sing dhuwur diincepno mengisor, tanah sing isor digawa mendhuwur. Nah kok ngoten terjadi di daerah Palu. Tanah ngisor diangkat mendhuwur, tanah dhuwur dilebokno mengisor. Dadi kampung sing sepanjang mata melihat niki mau, sing diencaki wartawan gembuk-gembuk tanahe niki mau, ngisore niki omah tanah campur. Kaya dene dikubur secara langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki adalah Allah nalikane nekakno libasal ju'i wal khaufi bima kanu yasna'un. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Niki renungan kangge kita. Bele kita sedaya niki aja sampai nalikane dados menungso, kita niki aja sampai ngelalekno sing gawe urip, ngelanggar batasan-batasan sing gak karuan sehingga nalikane dijawil dengan fenomena-fenomena alam. Jawilan pertama Allah Subhanahu wa taala ngelingno menungso adalah dengan lindu ning gone daerah Malang sampai krasa sak mrene sampai sak pengulon. Niku jawilan pertama. Jawilan yang kedua adalah fenomena alam wingi inggih menika grahana bulan. Niku juga dijawil oleh Allah. Hei menungso, iki lho aku sing ngatur. Iki wayahe grahana. Nek kapan awakmu teko grahana terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, grahana niku boten krana matine utawa uripe menungso. Nek kapan awakmu ana grahana niku fad'ullah, donga marang Allah Subhanahu wa taala. Wa kabbiru lan membesarkan Allah Subhanahu wa taala, bertakbir. Wa shollu lan sholata sira kabeh. Wa tasaddaqu sing terakhir inggih menika dan sedekah sira kabeh. Termasuk dalam 4 perkara niki adalah berkaitan dengan sesuatu ingkang mendatangkan bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Mugi-mugi setunggalipun ayat niki sampun setengah jam nggih. Mugi-mugi setunggalipun ayat niki saged ngingataken kangge kita sedaya bilih kita urip ten donya niki mboten saged lepas marang kekuasaane sing gawe urip, sing dereng salat, sing sek salate ngremehno, sing dereng ibadah ayo nata awake dhewe-dhewe. Mumpung ten daerah sekitare masjid ana pengajian rutin, tekani pengajian. Mergi sing saged menghadirkan hati kita untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ilmu sing ning jero ati. Menawi ilmu iki mboten kita angsu terus, maka salat tidak akan dirasakan dengan nikmat. Ibadah tidak akan dirasakan dengan nikmat, ketakutan kepada Allah juga tidak akan dirasakan dengan nikmat. Mugi-mugi dengan berdirinya mushola niki, kemudian dengan majelis ilmu ingkang rutin diadakan kemakmurannya,
mergi masjid niku mboten megahe mawon, tapi kemakmurane harus ada. Mugi-mugi saged memakmurkan daerah kita lan mugi-mugi Allah menurunkan ridhonya sehingga menjauhkan bencana alam, diberi daerah ingkang sae lan kita sedaya niki mangkin pecah kita dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.